seragenan ben kena tombo ngantuk. Ya galaras campur sari. Epot. Nggih. Monggo Dik gondal gandul. Gondal gandul apane Dik? Abang ijo ning prapatan apa nduk kuwi jenenge setopan setopan lampu merah putih-putih ning kuburan ning kono kae apa Dik kuwi jenenge pocongan gondal gandul ora kutangan saru iki apa Dik kuwi jenenge rambutan rambutan masamu apa gondal gandul ora sarungan apa nduk apa kuwi jenenge kentongan gondal gandul warna-warna ya Dik ya kuwi jambu iku tangka jawabanmu miris tapi bareng pitakon ku abang ijo ning prapatan mau apa? Setopan. Lampu merah kuwi. Putih-putih ning kuburan. Pocongan. Lah sing abang ijo rak kotanganmu. Ah iya iku mau, Mas. Apa? Lah pertanyaanmu ya ngono. Ayo apa jawabanmu? Rambutan. Oh, rambutan sing rak kotangan. Rumaksamu. Rambutan rak kotangan ya. Ora. Lah sing gondal gandul rak sarungan Kan apa? kentongan. Kan Pakde ku mau meh pleset abane. Napa, Dek? Gondal gandul ana kuping Iki. apa Dik? Iki mono Anting-anting takono. Aku sing takon. Yo takono tak jawab. Gondal gandul sang mogawa. Oh iki le. Apa? Mas? Iki koncine Mbok Rondo. Nek ndelok biayaan, kucine Mbok Rondo ya digowo. Siap menjawab pertanyaan dengan benar. Siap. Ada pertanyaan harus ada Jawaban. Oke. Abang ijo ning prapatan apa Dik? Aku jenenge Usah. Gede. Putih-putih ning kuburan apa nduk? Aku jenenge pocongan. Abang ijo ora kotangan sapa Dik? Apa? Kuwi jenenge rambutan. Apa gini. Piye? Gondal gandul ora sarungan Napa, Pak? apa nduk? Kuwi jenenge kentongan. Gondal gandul warna-warna apa Dik? Kuwi jambu iku tangka Gondal gandul peniman ya Mas ya. Kuwi terang apa kok
adikku siji kuat apal kok. Nek anggere ana gondal-gandul rak sarungan jadi kentungan wae. Mongko ora kentungan tok lho. Lho apa Mas? Ya ana tabuhe. Ya ngono. Nek kentungan rak ana tabuhe malah ora iso muni. Gondal-gandul ana kuping. Apa iki? Iki mono anteng-anteng. Takono. Gondal gandul sing magra. Iki. Apa Iki koncine mbok rondo. Oh. Sampun mboten penasaran melih nggih Pak nggih. Napa to sing gondal gandul niku wau?